Dalam? Namanya Mbak Fitri. Nggih, leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Idul. Aduh. Kersane rumah monggo cegat. Kula mriko. Nggih. Waduh, kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang bagus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Gek sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Wong ngono. Oh, metu mburi iso kok. Metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Mbak penyanyi. Dalem nggih? Gak apa-apa. Wah, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak Dalang ini pun kula liarke. Wah, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to, Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung Setunggal? ngene sesuk lak prei kula. Diparingi rejeki kali Pak Mujito. Bugesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten? Waduh. Ning lek sandal jinjit emoh langsung gawe. Oh alah. Maaf, Pak. Duk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya, Pak. Umur kok ya. Iya. Ya wis ora apa-apa mung kadung Ndak metu. apa-apa wis, ndak sido nek no. Lho aja kadung metu ora sida piye ora. Isin au. Diterusne Pak nggih. Saya tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae. Menika lagunipun Kadung Tresna. Nggih. Muga-muga tresna ingkang sejati mliginipun kunjuk dumateng pinanganten sekalian. Nggih, Mas Arbi kalian Mbak Nindya. Leres Mase Mbake sarjana pendidikan seorang guru. Nggih. Dan Mase seorang TNI. Paribasane awake dhewe iki arep sak omah bendina kan ya ora iso. Nggih. Kuncine sing tresna sing linuwih bakal dadi rezekining teko pupusing yuswa. Amin. Nggih. Tak golekne kanca meneh Mas Gareng. Injih, Mas. Iki ana sing ngersakake ya kuwi jaranan Mbak Winong. Nggih, Nduk. Jaranan. Coba men jumeneng cublak suweng Winong Nawangsih Tulungagung punya. Yo. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah, Mas. Pun nate. Pun namung sepindah niki. Wong kok ya terus cethukku ke kapan, Mas? Bahasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Mumpung panggih niku mangkenalan. Mbak Winong, wilujeng dalu no. Nggih wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes luwes nyenengni ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to, Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Tus. Sik, lha iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa ranti. Ranti. Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, nggih. rupane ireng, wukeh cemul ngoten, lebu bleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki. Birgita lho. Wih,
Jane kaya gini iki lek terus buah nopo? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho Mas. Manggis Mas. Manggis. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa? Bukesi to? Heeh. Lek bukesi niku sakniki napa kula rumiyin? Ya sakniki wong piyayene saiki kok. Sakniki to? Nganti elek surat tak janah we. Mboten lek Pak Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap we ayo. Melon tanpa biji. Tukune ning dengok etan kono, dibuka marep ngulon, seret banyune cur. Dulur pengkol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Palah kok semangka. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nuwun sewu apa ya? Niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, watan aja didemek. Mboten, namung kula ambet tok. Lek didemek ngentut kuwi. Mboten, ora malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak, nuwun sewu Mas. Alah, pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, ora suarane apik. Warpa senior Parasinden jenengan aja nyedak kula ngentut. Lah kula ngatek ngentut bae tak ambet mabel. Lah iki kaya pace. Ketoke kok koncone. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho. Lah wis bendina teng mriki lek niki kan nggih buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Ya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek, terus duren enek, terus anu salak enek, terus apa wis pokoke buah-buahan kabeh enek ning kono. Dadene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan ki pelem. Pelem alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem. Ning digondol codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa Mas, mudhun jruk, tunduran codok jenengan dahar. Iya. Nggih. Lambene. Nang iki lho nang. Ayo. Nggih, mesti ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo, Mas. Nggih. Pokoke ya jenenge jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Nah, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet angsal. Oh, boleh. Niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Homi kan kaget to nek Mbak Elisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngertos niku sejauh apa to jenengan komunikasi niku kala Mbak Elisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urus aku karo Bu Kesi karo Mbak Lisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to, Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lah, kula namung tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalian Mbak Elisa niku mawon, Mang. Ora jauh, aku dekat kok, ora jauh. Duk. Ayo. Duk. Kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Engko tak sadapne WA-ne kowe menawa sih. Nek kaya pihak kepolisian. Wah, wong kene mantan intel kok. Ninggal katresnan ya nang ya. Nggih. Ayo, nggih tampa kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, Langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong nawangse, coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mangga. Jaranan dangdut kreasi Iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok Nama Pak? Orang rungokne omong aku to. Nama to, Pak?
tanpa ngangge bawa langsung wae. Oh alah. Maaf Pak. Nduk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya, Pak. Umur kok ya. Iya. Ya wis ora apa-apa mung kadung metu. Ndak apa-apa wis, ndak sido nek nu. Lho aja kadung metu ora sida piye ora. Isin au. Diterusne Pak nggih. Sik tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Wis seprene ora ndang entuk pacar no wae. Jangan gitulah, Pak. Kuwi lah bocah gur mangan. Ketae gedene ya kuwi ya gedhe mung awake tok. Ayo. Lho, kula iki gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Mas Cahyo. Apa? Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya. Ya dibaceti nang ora apa-apa nang. Ayo ora apa. Ayo. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dingi karo Mbak Elisa Asmarandana. Nek ora apa-apa, cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten, Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kok ya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kuwi mau ya awakmu anggur lho. Ora Iya. dadak diumbah ndang dilek wae. Ya. Nggih. Garenge ngawut, anggur mau jane umi lho, ayo. Ngawut mbane lho. Lho yo lek umi iki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to, Mas. Iya. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolan anggur ngono. Iya. Ya nang ora apa-apa cah ayo. Ayo. Rineng kaindaing beksa Nih. sentere jaran pegon luas gemas nuju prana Noneno. pinter agawe brangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Ya, menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya-raya tindak wonten nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang tarup. Kutut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya, Nduk, Winong nawangse. Ya.
Rano Cahayu. bocah nggih. Tenan kok ya Jan. Kaya ngono cah Tulungagung polahe kaya ngono. Polahe kok mbok kula nyikrih teng mriko. Mata kula meh klilipen upat-upat. Pecut ta? Nggih, lek pucuke niku kan upat-upat jenenge. Nggih. Meh mriki lho Mas. Nggih. Mrucut mriki bablas ora iso omong. Kula nggih dhisih mawon teng mriko. Luar biasa Mbak Wina. Nggih. Pokoke lek teng ngene
Ponorogo niku kan nggih sedaya niku kan nggih remen Mas nggih. Leres nggih. Langgame nggih remen. Napa reoke Jineman nggih remen, pamundutan napa melih menika para kadang sutresna mboten namung laladan bringin Mas Cahyo. Saking Balong rawuh, saking Singkil rawuh, saking Danyang Ponorogo rawuh, Madiun rawuh, Magetan rawuh, Trenggalek ugi rawuh teng mriki. Alhamdulillah ngaturaken panuwun. Jenengan kok apal piyai-piyai sing rawuh rene? Lho nggih kula lek teng Ponorogo nggih niku wau lho. Sak ubek-ubek niku kula nggih teng mriki mawon dados apal. Dulur mriki niki kula apal wong Balong, Singkil, tenggene Bajang, Sedarat, Kulon Titik ana Sumarata, bablas mriko tenggene Sampung. Niki teng mriki sedaya mirsani jenengan kalih sinden-sinden sing cantik-cantik niki. Nggih. Lah menika lho Mas Gareng. Pripun, Mas? Menika wonten dawuh saking Bapak Mujito. Nggih. Mas, ini ada penyanyi namanya Mbak Fitria Rosa. Persembahan dari Bapak Haji Karnadi Jombang. Mbak Fitri, pundi Mbak Fitri? Mbak Fitri. Disepot kersane migap Oke, ku tak dang. Oke, Mbak Fitri berpacu dalam Melodio. Monggo Mbak Fitri. Mbak Fitri namanya ya Mbak? Dalam? Namanya Mbak Fitri. Nggih, leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Idul, aduh. Kersane rumah monggo cegat. Kula mriko. Nggih. Waduh, kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang bagus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Gek sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Wong ngono. Oh, metu mburi iso kok. Metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Oh, ora mungkin Mbak penyanyi. Dalem nggih? Gak apa-apa. Wah, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak dalang ini pun kula liarke. Oh, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to, Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku wae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung Setunggal? ngene sesuk lak prei kula diparingi rejeki kali Pak Mujito. Bugesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten? Waduh. Ning lek sandal jinjit emoh bojo kula nate glundung malah mbiyen. Ngeten? Oh nggih, ndang legrang mawon lho Pak Dalang. Mas Cahyo, upami Mbak Kesi ngagem baju kados negri ngeten iki. Budal ning Ponorogo ngoten kula ngeten. Piye, Mas? Ini apa ngono kuwi jenenge? Tegese gungan Mbak Yuku dulur wedok. Niki kok ya ngatek gawe ngono wis. Kula nggih ngoten kok ya. Mbak Fitri. Nggih, Kang Mas. Alhamdulillah sowan teng dalemipun Pak Bapak Mujito. Benar, Bapak Mayor Mujito. Selamat malam. Semoga hajatnya dilancarkan dan sehat-sehat, rezekinya lancar beserta Ibu nggih. Oke, amin. Saya tuh di sini anu nggih, Mbak. Kula. Bapak Haji. Nggih, betul. Dari Bapak Haji Irfan Karnadi dari Jombang. Oh iya. Jenengan aslinya mana? Kula tanggine sinten niki wau? Mbak E Tulungagung kula. Tulungagung nggih. Saya Tulungagung. Pengen pirsa jenengan tepang jembatan Gunung Bolo. Bolo kuwi mbiyen anu bekasku. Bekas tak liwati maksudnya Mas. Omaku sik ngalor maneh. Jembatan Ngujang siji nggon kethek-kethek kae. Iya sing termasuk kaya yo nggon kethek-kethek kae.
Ngidul. Iya bener toh. Jembatan Ngujang nggon kethek-kethek. Ngidul. Kae ngidul. Enek bangju protelon terus ngulon. Oh layak kula panggil teng mriku Mas. Nggih. Mbak Fitri ke selak ijo, selak ijo. Nggih, kula mantane niku, selak ijo niku. Nggih. Nggih, kula Badhe niki. nembang napa, Mbak? Lah nggih kula niku wau bingung saking mriki kok anu napa kula niki nggih sanes sinden nggih Jenengan, campur sari lho, kula nggih radi-radi anu pripun kula. Jenengan Lorenza lak kulino to? Sing jadul-jadul. Oh ngaten. Nggih. Kula to. Nggih. Nggih radi. Anu Nggih kula manut mawon. Pokoke jalan ngoten mangke kan dibantu kali mbak-mbak Nggih ning to, sinden jenengan nggih. mau nitih napa? Kula nitih anu Mobil? mboten dokar. Oh, iki ora tau jedot, Mbak. Ora tahu kula. Kula biasanya dijedok malahan. Wah, berat iki. Waduh. Berat iki. Pak Komo sindenku ngono kabeh genahku neraka aku mesti. Tambal ban, nggih. Nggih. Anu riyen mawon napa sing lagi niku nggih nggih. Nggih. Saya to, Mbak. Jenengan Napa? mboten kulino teng wayang to? Kula Ngene lho. namung sepi dah niki tasih teng wayang niku. Lek ning wayange sutradarane niku Dalang. Ketika Dalang Ngaten. ngucap tungkang tambal ban, yo kudu sendika dawuh. Nah, ngoten lho. Ayo. Nggih, tadi ada request lagu itu tadi lagunya Campur Sari juga, tapi Campur Sari Senes Langgam lho nggih. Nggih, betul. Wonten lamunan mungkin saged dibawakan napa kula tak konfirmasi riyen kalih mas-mas niki napa pripun Mas Dalang. Oh, nggih. Aja tak celuk Pak nggih ngapunten lho Mbak Kesi nggih. Kok Ora gak apa-apa, pantes ora ya. apa-apa wong niku Lah umure sik 17. nggih, ngeten setengah. iki lek dalu ngeten iki Pak Cahyo. Pak Lah, Cahyo. teng Pacitan mriku kali Mas Kentir niku lho nuwun sewu. Karo Kentir Sing pundi? Kentir pundi? Lah kene sing nyekel saron ki lho. Ya Allah. Biasane ora Pak Cahyo ora. Sinten? Kung Cahyo. Kung Cahyo. Guarenge Pak Aang ki guru ya Dalang kok iso suwiyah ora ngono kuwi. Oh ngaten nggih. Mbak sampean ra ngerti to? Nggih, napa? Nun sewu lek enek penyanyi niku ngelok-ngelokne Dalang, Nggih. ora manut karo Dalang. Terus So lek pripun? mati akhirnya dadi ngene iki. Lho niku kula biasane lek wis pacakane ilang dadine ngoten niku. Nggih, ngono kuwi ora apa-apa. Kok medeni meniku duman. Sing penting aja nganti dadi ngene iki. bahaya. Waduh, hati-hati lho Mas yo. Nggih. Aja sok alok karo Mas Dalang. Boten. Malati. Boten, aku ki Iya. ora tau alok karo Mas Cahyo, ora tau alok karo Mas Yoyo. Gur siji Pripun? ngrasani Ya Allah. Malah jeru niku. Pripun napa sidane Mbak Fitri? lamunan. Nggih. Lamunan? Pripun? Oh nggih, siap. Ingkang sing gampang-gampang mawon nggih. Oke. Mergone aku ki ya uduk penyanyi sakjane Mas. Ya mek gur nyumbang lho iki. Oh ya ora apa-apa. Ya mek iso-isonan ya. Mboten napa-napa. Penting nyumbang Mas Cahyo nggih. Nggih, nggih. Penting nyumbang. Iya, sing penting nyumbang donga ya penting lho Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken kanca-kanca Madangkara lamunan. Ayo enek Mbah Wir Rahman. Ayo. Ayo nggih. Ketuk papat tarang. Ayo. Enggak. Sampe Ya. nyapa anteng langsung? Nggih to. Nyawang Nggih. jenengan iki kula lungguh mawon pun marem kok. Waduh, Oke, iki adem-adem lho aku ya butuh disanding iki. Ya wis, ora masalah. Mungkin jenengan nyanyi kula tak cedak jenengan. Oh ya wis manut sampean Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken lamunan. Ye. Joget ya Mas Gareng. Menawi boyoke pun kejulinu kersane mengke mantun. Ratri tansah ngenteni setyon rajan telenging ati
Waduh, iya Mas. Piye? Adep Rene. Terus ngene. Piyo. Mbok kan ngene aku boyokan lho Mas. Boyokan tenan aku. Aji. Pipit angin ratri tansah angen tengi setun rajin kelenging hati. Angin-angin tumlawan suwa ing wengi sepi tansah ngranti tekemu donyai. Ayo Mas Gareng lagi. Wong bagus ati nyedhak ing sandingku nyawang manis sing esamu gawe lara rasaku tentreming ayo pegat tresnamu sayangku ayo Mas pintu Waduh, kena nada sindan ya koit no aku. Lah aku ki asline banci. Tenan, saestu. Aduh. Mas Gareng, niku wau joget pargoi to. Pargoi. Lah kok sampean sik kuat aku wis boyoken. Lho, jamumu kurang ampuh. Kene ku yang Jamune apa? Jamune nek wong Ponorogo ki ya sing amput endhog. Ndok. Endhog Jawa 10. Wong ngono. Karo apa nek? Diublek karo susu SGM. Ndak loro ae ndoke. Oh. Ya 10 para ya kelembaken ta ya. Mbak Fitri matur nuwun sanget kalian Bapak Haji Karnadi nggih. Nggih, terima kasih banyak. Ngapunten sanget kula nggih tasik niki nderek pagelaran wayang kulit. Mugi-mugi Bapak Dalang kalian tim sedaya kemawon diparingi sehat panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Mas Gareng juga Amin, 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 ya jobnya juga banyak. Amin, amin, amin. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Mohon maaf bila ada kesalahan yang mungkin saya sengaja atau enggak. Juga buat beliaunya tuan rumah Bapak Mujito. Betul, Bapak Mayor Mujito beserta Ibu. Terima kasih Ibu. Tadi katanya ngantuk, tapi setelah ninggalin jenengan langsung langsung semangat. Oh, Loh, maksudnya Ibu loh, Ibu Mujito, udu aku. Iya Mas ya. Nggih kula pamit rumiyin, mugi-mugi lancar sampai akhir acara nggih. Amin, amin, Terima amin. kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih.